Jawab salam mesti gurine tok katu ngono tok. Kula bali malih nggih Pak Bu nggih. Kok ngarep bareng Waalaikumsalam nyelot tengah iri basa keri katu ngono. Kula baleni malih nggih. Nggih, semangat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun alhamdulillahirabbil alamin. Ingkang jawab salam kula dongakne kathah rejekine. Sehat badane, panjang umure, lunas utange. Sing kari banter-banteran nggih. Matur nembah nuwun. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wal alihi washabihi ajmain amma ba'du. Ingkang kawula hormati sesepuh bini sepuh tokoh agama tokoh masyarakat wonten tlatah Parirejo Gedang Sewu Pare. Ugi ingkang kawula hormati sedaya kemawon petani bawang merah ugi warga masyarakat wonten tlatah Jalan Antasena Parirejo Gedang Sewu Pare ingkang kula tresnani. Ingkang sepisan monggo kita ngaturaken puji syukur wonten ngarsane Allah taala ing dinten rineng kalenggan menika kita saged kempal manunggal nyawiji wonten ing adicara nggih menika tasyakuran petani bawang merah wonten tlatah Jalan Antasena Dusun Parirejo Desa Gedang Sewu Kecamatan Pare sedaya tansah pinaringan bagas kesarasan. Allahumma sholawat salam boten kata lumpen katur kunjuk dumateng junjungan Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi kula kalih panjenengan sami tansah pikantuk syafaatipun wonten ing yaumul akhir. Allahumma amin. Ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa pepindhan dumateng sedaya kemawon petani bawang merah wonten ing Jalan Antasena Parirejo Gedang Sewu. Anggenipun dalu menika sampun nimbali kula sak kanca Campursari Surya Buana ingkang mijil saking Kalasan Ploso Klaten saged sowan wonten ngarsa panjenengan kanthi adicara tasyakuran petani bawang merah. Mugi-mugi kula kalian sak kanca namung saged ndedonga sakbibaripun pargian dalu menika petani bawang merah wonten ing tlatah Dusun Parirejo Gedang Sewu Pare tansah pinaringan rejeki ingkang kathah barokah, pinaringan kesehatan, pinaringan rejeki ingkang katuwah tinebena saking sengkala rubeda, pinayungan rahayu wilujeng slamet. Allahumma amin. Nggih, dalu menika Campursari Surya Buana marak sowan wonten ngarsa panjenengan wonten Catur Widowati wonten sekawan ugi anggenipun tasyakuran petani bawang merah wonten ing Parirejo menika ngrawuhaken bintang tamu menika pesinden ingkang kondang kaloka. Sinten Bapak Ibu? Sinten Bapak Ibu? Lagi sing nanggap kok malah ra roh iki piye iki? Sinten Bapak Ibu? Anak sing nyeluk. Nggih, matur nembah. Mugi ngrawuhaken bintang tamu pesinden Silvi Kumalasari. Mugi-mugi purwa madya wasana mboten wonten alangan sambe kala menapa. Allahumma amin. Nggih, nanjake waranggana ingkang dalu menika pilihan sedaya Bapak Ibu, nggih. Digoleki sing ayu-ayu. Niki ayu napa mboten? Ayu napa mboten? Nah, digoleki sing ayu-ayu kok enek sing tuwek pateni. Nyapa wajahmu langsung mingkup kayak payung ngono. Saman kan jenom urung dipangan codot iki aman ngono lho. Yogane nggih ngoten digoleki sing ganteng-ganteng tur cakrak-cakrak kok enek sing elek tuwek tugel ndase. Aman iki jenom sian. Nggih, sing elek MC netok Bapak Ibu nggih. Yo nanjake waranggana sing siap untuk menghibur warga wonten tlatah Jalan Antasena Parirejo Gedang Sewu. Yuk ana Tia Boji Surya Buana lah sumangga. Selamat malam Tia. Selamat malam Mas Bambang. Oke. Ya, cantik ya. Selamat malam Bapak Ibu. Sedaya mawon. Nggih, Bapak Ibu Surya Buana.
Judulnya apa Kimo? Kusumaning Ati. Kusumaning Ati, spesial buat warga ono ing tlatah Jalan Onto. Jalan Ontoseno. Gedang Sewu, Gedang Sewu, Parerejo, Gedang Sewu. Parerejo, Gedang Sewu. Iya. Bapak Ibu assalamualaikum. Ibu ele mirsani sampean nyampe mulu-mulu karo dahar ngono kuwi. Mulu-mulu sampun dahar sedaya to? Sampun? Sampun. Ah, sampun. Sing dereng kula nggih. Salahmu kok telat. Enggak ya, Mas. Enggak ya? Enggak, aku mau enggak telat kok ya. Iya. Ini dalam rangka tasyakuran. Tasyakuran petani bawang merah. Bawang merah. Berarti engko mulih nggawa bawang merah. Ora enek winih kae arep digebyukne. Yo menawa to Yo Mas Bambang. wes. Petani kene iki loman-loman lho Mas Bambang. Ora usah mbok omongne kabeh iki wis ngerti kondange ana ing Kondange. tlatah kene iki Neng- bahwa petani apa kuwi bawang Bawang merah merah. ana tlatah Parerejo kene iki wong iki dermawan. Dermawan. Tur seneng sedekah. Heeh. Nganekke acara iki mau ya to. Betul. Ngene iki lek ra wong dermawan kok ya iso. Oh, oleh ndak wong derder ya. Dadi wong kene iki didongakne ben apa? Semoga rezekinya lancar Bapak Amin, Ibu amin, sedaya amin. mawon nggih. Lancar sehat terus. Amin. Dadi ning kok lek ning alas panggah sehat kuat. Alasmu iki Lha apa? sawah. Oh ning sawah. Ning omahku lek ngarani sawah ki alas Mas Ngapunten Bambang. mriki kan tiang tulung aku. Oh, Dadi lek ngarani sawah ki sawah alas. ki alas. Heeh. Terus apa jenenge? Apa? Tanahe iku subur makmur. Amin, Jadi ditandur iki menguntungkan terus. Amin, Amin ya robbal alamin. Aku duduk dulu ya Mas Bambang Ya, udah nyanyi. Sudah, aku Oke. mau mimi. Bye bye. Bye-bye, nggih. Kamsahamnida. Kamsahamnida nggih. Nyuwun pangapunten Bapak Ibu bahasane rada aneh. Amargi menika blasteran lokal kali gibas nggih ngoten iki. Matur nuwun nuwun. Kala wau Mbak Tia mijil saking tlatah Tulungagung sampun ngaturaken kusumaning ati katur kagem sedayanipun ingkang sami rawuh dalu menika. Monggo kula aturi Bapak Ibu warga masyarakat ingkang tasih wonten katebian, monggo kula aturi nyaket tindak mriki. Nah, menika sing sadeyan nggih kuwatah sanget. Sing bakul tak dongane dagangane ndang laris manis. Mulih nggawa rejeki sing tumbas ya oleh berkah barokah Allahumma. Nggih, lah iki cah nom-nome padha nglungguh kabeh iki. Anake sing sajane sing wis kewareken sampe diler udele barang ngono kuwi. Iya. Suwak wareken rawon karo bakso sampe diler. Matur nembah nuwun. Ya, nanjake malih. Ya, waranggana ya saking kanca-kanca campur sari Suryabana. Yuk. Onten iki. Iki sinden pawakane gedhe dhuwur. Gedhe dhuwur iki mbiyen ibuke nyidam sik nalika bocah mangane bung. Basa wis bocah tuwek dadi pring mentelung. Yo nanjake wonten Ranger SSN Suryabana. Matur nembah nuwun buat petani bawang merah wonten tlatah Parerejo, sukses selalu. Lah, sumangga. Sugeng dalu Mbak Tambah ganteng ya Mas. Kesalangan campur sari Suryabana. Aku
Senggae sing ora kok ngono kuwi. Ngono ki aja diseneni, Mas. Lho ra ditane ngisi-ngisini lho. Lha iki tandane semangat ngono ki lho. Semangat piye bar ngombe macan kerah ya, Mas? Lah ngapa Lah kakean lah ngombe. terus langsung dhewe langsung wow. Ning burin, awakku apa panas bang meneng. Senggae sing apik ngerti ora? Lak plolak culek mripatku. Meneng. Sabar yo Kak, yen kok tak petel iki saya. Ora yo. Sirahku mbok petrel gendi gak apa. Tak tandur ngono yo. Lek senggak sing apik ya Jal. Jajal. So, Lah ngono lho. Kecilian no. so, Ya, sing apik sing anggun ya. so. Wis. Wes, iki lanjut ya Mas ya. Lek muni iso kangelen. Aja ngono to Mas, ngono ki kok. Aku merasa Ya. Stasiun Lek muni iso kaya brutune pitik. Piye? Aja ngono Mas. Ngono yo ayu dhewe sak semene iki sing ayu dhewe ya kuwi. Sing ayu dhewe iki Mbak Nulik kuwi. Jane mripatmu gering mau piye? Lha piye ya Mbak ya? Piantun alus kok. Piantun alus saking Solo to Mas? Solo. Oh, Solo. Adoh dhewe kowe. Stasiun ketularan gendeng bisa bocah iki. Ngene iki berarti anu Mas,
aku kesetrum. Gua kesetrum. Iya iya. Iya kesetrum dan Iya. Ora. Oke Mas ya Allah stasiun Tugu sampun katur Mas Bambang. Matur nuwun. Nggih sami-sami. Sing mirsani luar biasa malah. Alhamdulillah Masya Allah jan tumpek blek dadi siji to. Iya. Ya Mas Bambang ya ta. Iyalah. Ya acara napa to Mas? Acarane tasakuran Oh tasyakuran. petani onion. Oh iya. Bawang merah. Bawang merah. Enak sing ngarani bawang jahat. Oh, Mergo ning merah iki lho. Oh, ala kaya Mas ya. Oh, iki bawang Tapi merah. iki gak jahat iki. Oh, enggak jahat ya. Baik-baik Dermawan. semuanya. Dermawan. Alhamdulillah ya Allah Mas. Didongakne petani bawang merah ana tlatah Parerejo, Banana Thousand Pare Rejo, Banana Thousand. dan Sewu. Oh, Insya ya. Oke, mugi-mugi para petani bawang merah di desa ya Mas ya benar ya. Dusun Oh, Parerejo. dusun Parerejo. Semuanya semakin makmur, Amin. semakin tanamannya itu meruah-ruah. Gemah Ripah Lojinawi ditebene saking syukur-syukur sakit. Amin ya Allah rabbal alamin. Masya Allah tabarakallah. Ya ampun Mas. Iya. Ya. Ya ngono. Sampun. Wes. Nggih. Wes iki aku. Sudah. Ya wes. Oke. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sinden bipar umroh, Bu, niku. Umrohe teng Gumul niku. Nggih. Matur nembah nuwun kalau Mbak Renjel SSN sampun ngaturaken stasiun Tugu katur kagem sedayanipun petani dan juga seluruh warga masyarakat wonten tlatah mriki. Anggenipun kanca-kanca Surya Buana Marak Sowan dipun sengkuyung kalian CW Audio Surya Buana Lighting VIP Multimedia ugi dalu menika dipun siaraken langsung live streaming melalui channel YouTube-nya Surya Buana Official kalian Pak Cip Andum Suko dan juga teman-teman YouTuber yang lain. Kita ya siji loro Suge melarat Suge melarat Suge tenang Bu tenang Suge wis tak hitungi aku lamune melarat ora diuber wong sampean sugih kabeh Allahumma nggih saya ucapkan selamat malam sugeng dalu pemirsa yang ada di rumah dan juga penggemar campur sari Surya Buana dimanapun anda berada matur nembah nuwun sampun live streaming sudah menyaksikan kami Surya Buana pentas di Dusun Parerejo Gedang Sewu Pare menika adicara tasakuran petani bawang merah matur nuwun komen dan like subscribe-nya matur nuwun ya nanjake neh oke iki cindene ayu nggih Pak nggih oh tenang ae oke ana sing tuwek tugel ndase yo nanjake saka ta iki yo dia oh Surya Buana CW Audio VIP Surya Buana Lighting lah sumangga selamat malam dia Selamat malam Mas Bambang belum ngomong. oke iya Bareng-bareng campur sari Surya Buana malam hari ini. oke
Muga-muga petani dan juga seluruh warga ana tlatah Jalan Antasena Soe Antasena Parirejo Gedang Sewu tansah pikantuk katresnane Gusti Allah taala. Amin. Diparingi bumi sing subur gemah ripah loh jinawi. Murah sandang murah boga nak. Nggih. Matur Semoga panenannya semakin banyak. Amin, amin. Lek adol larang sugih. Wah, tenan. Melu gak? Ya melu sugih, ora melu. Tak kira gak melu zaman kurang tangi. Alhamdulillah penontonnya banyak sekali Mas Bambang. Wong piantun kene iki ya lek karo budaya campur sari ki seneng. Wah. Iya. Wis diomongi tanggapan ngejak adike nyapa. Sapa? Ndi? Iki to? Lah yo. Kayak nyusul. Kok nyusul to? Ora apa-apa. Kakanane jek tanggapan. Saya maksud tak tanggapan saya. Iya, ndek kono ae. Lah guyu iso. Nggih, matur nuwun. Oh iya, engko disangoni ya. Gampang ya. Kok ngenteni sampai bar ya? Aja sampai ora bar. Oke. Terima kasih ya Mas Bambang. Nggih, matur nuwun. Matur nembah nuwun Mbak Diah ingkang mijil saking Tulungagung sampun ngaturaken katresnan sejati kagem sedayanipun ingkang sami rawuh dalu menika. Nggih, niki wau kula dapat kabar karena bintang tamunya malam hari ini Silvi nggih. Niki wau tasik perjalanan saking Surabaya Pak Ibu nggih. Nanti datangnya mungkin ya kurang lebih 2 sampai 3 jam lagi nggih. Tasik betah to jenengan? Tasik betah to? Oh, betah lah wong malam Minggu nggih to. Oh, malam Minggu mawon. Pokoke sapa sing mirsani sampai bar tak dongakne utange lunas awake sehat bergas rezekine akeh pokoke. Lek sampai bar engko lek kok tengah-tengah ya sesuk titenono Senin mesti diparani mekar mbuh. Nggih, matur nuwun. Nggih, niki wonten serat utawi request niki penggemar dan juga apa bos lek ngarane membre Surya Buana. Pokok teng pundi kemawon Surya Buana main mesti beliaunya ini nyusul. Ya, persiapan. Oke. Saking Badi King Kong terbang. Aja banter-banter. Kalem ya, semangat ya. Saking Badi King Kong terbang. Ya malah ketularan. Saking Jati Tarukan Kediri Utara Bandara Ndoho. Wes kose tangga terpal krukupi tenan kok. Nyuwun langga mimpi dipun bawani buat Surya Buana jaya selamanya Allahumma amin. Kagem Bapak Ibu nggih. Nah, ingkang badhe ngersakaken terpal truk nggih, damel ngemot Brambang. Lek butuh terpal mengke saged menghubungi Mbah Di Kingkong terpal kain, tenda tarup, servis tenda tarup dan juga servis terpal truk. Alamat Timur Pasar Jati Tarukan Kediri. Badi Kingkong marai mau dikai jamu macan kerah. Jadi bingung begini. Nggih menika tanggal 4 Juni 2026 badhe nimbali Surya Buana wonten ing tlatah Jati Kapur Tarukan. Matur nuwun nya. Nyuwun ngimpi. Yo, sak menika sindenipun sampun nyanyi sedaya Bapak Ibu nggih. Sekawan sampun nyanyi sedaya. Dados dalu menika. Tuh. Kari ta sampean. Tak kira lek mau tukang usung-usung son. Sampeyan ya arep nyanyi. Disiarne kaya mbake ngene iki. Ning kene apa ning masjid? Disiarne kene apa masjid? Kene. Iya. Ngapunten menika piantun Solo Bapak Ibu. Dadi alus. Mboten nuraan-nuraane mergo kena macan kerah malah sini. Yo, nanjake artise Surya Buana. Ayu-ayune sindene Surya Buana, gembong-gembonge sindene Surya Buana, babon-babone sindene Surya Buana. Yuk, kita panggilkan pesinden yang satu ini terkenal di dunia bahkan di akhirat. Yuk, kita panggilkan. Ada. Siapa jenengmu? Jenengmu siapa? Hah? Untune bae mrongos. Engko. Yuk. Piantune halus saking Solo. Yuk. Ada Engkes nuli seblak mongah-mongah Surya Buana. Yuk. Tuh. Apa-apa? Budak aja yang
kuliah hari Palembang. Kalau ada anak gadis kenalin sama abang. Udah Palembang, aku lihat di Bengkulu. Kalau tidak ada bujang, duda pun masih laku. Weh aja ngisi. Weh aja ngisi. Weh sindian po cuyu. Sindian nama tu miring. Weh gejala stroke iya. Sing apik sowaning Parerejo lho. Dipirsani piyantun sing samene kehan trimana mbok doli. Oh dadi itu. Sing waras sing guyu apa meneh sing ki lho, Lik. Kowe ra isin kowe, he? Apa ra isin? He? Lho, dulur kenal. Ya fan berat apa nggawa sak truk guys. Modelane ngene iki nek mburi akeh. Sak truk ngene iki. Oh, lah wong bose ya rada olah-olah ya. Kowe lho sing olah-olah. Nyalane bose. Gombal malu-malu. Lah nyapa to? Aku mau nang kono foto-foto mbake cantik aku delok rupaku. Lah patra rupamu kok bluluk. Lah. Kowe iki lho nyapa? Kowe iki lho nyapa? Anu kena macan kerah banget. Terus nyapa lah kena macan kerah? Ya butuh musuh. Kok iso butuh musuh? Assalamualaikum, Bu. Assalamualaikum. Elak. Iki lek kalem no ra iso to. Salami halus ae. Iki ngene TV audio lega. Soal sistemnya Indonesia sono penak. Ora mixer anyar. Iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gedang sewu semuanya banana tausen. Anu apa teh acarane? Duh. Budal kudu ngerti acarane tasyakuran petani bawang merah. Oh, berarti kok mulai gawane bawang merah kabeh iki. Alah, anak rabuhe lho. Ya mbok menawa, kene iki kan ya usaha. Aku diwarai ngemis arep bos. Wis. Lah nyatane aku duwe-duwe nek bos or. Wis sawer kuwi. Ya sawer. Aku guyu-guyu ya. Rupamu dhewe. Ngapunten Bu niki riyen nggih warga Gedang Sewu. Niki lho. Coba omongnya izin aku. Aja tulung aja boleh ya. Jadi aja omongnya izin. Aja. Dadi ben wong kene iki ngerti. Niki riyen Bu teng kamping. Apung. Teng Kampung Pampir niki lho Bu. Niki gerane celake Kampung Pampir. Nggih, niku kan nenten pondok apa to, Kak? Pondok apa to? Dahrul Nikmat Alda Desa. Isine mak. Sing lanang. Rumah samu kirek. Jauh. Lah nyanyi. Nyanyi langsung. Sik ngladeni Mbadi sik iki. Oh iya. Iki lagu seneng aku iki. Apa? Ngimpi. Nuruti permintaan dari Mbah De Kingkong. Terpal. Oke, kok sing mikiramu nih? Oh, terpal. Nuruti permintaan dari Mbah De Kingkong. Terpal. Pinter. Jadi bisa gue sih bos. Muni terpal pinter ya maksudnya itu anu ya. Terpal. Wes. Pangga terpal aku kok. Ayo, ketok aja tapi do anu ya. Wis padha karo kowe mendung. Ah, berarti ki ngimpi, Mas. Ngimpi sik, engko baru sing gujrek. Palarne no. Tung. Dang. Wis ben di atas iki yuk pangga tung. Kamu bose. Kene. Berarti kingong kelak bose. Tung. Bilang. Ayo guyu sik. Kira bener no. Disotek Mas. Guyu sik. Kowe kakean macan kerah kowe iki cudone to. Sebentar ya. Entah, memang mangan mie nek kono meneng ora tawa-tawa. Wes lek nganti kok malah. Engko adekmu tak openane sik. Sik ya mbake penyanyi sik ya. Ya kuwi lho. Ngambara ing bebasan tanpa
Oh, penak. Horse. Jalan ya. Horse, Bos. Horse. Horse. Sorry, mana yuk, guys? Apa? Yo. Berpatah beli. Jaipong, Bos. Jaipong, Rene. jaipong. Iki iso diatur gak iki?
Bisa. Bisa toh? Bisa. Iki iso datur gak? Bisa. Kok iso bengong? Bos jaipong, jaipong. Ayo cam. Ayo, sing apik mature. Ayo. Siap. Aku suwun karo sing iki lho. Sapa? Iki lho. Sing ndi? Gowedi. Hus. Kok iso mriki gedhe dadak parane to? Mang tak sawang iki jane mesin cuci apa? Mesin cucimu. Iki piantun iki petani ya malah. Tani. Hehehe. Permintaan ibu-ibu. Jong semak ya. Bokong semak. Ya, dikasih bokong semak ya. Mungkin yang mau joget silakan monggo. Bersama sinden pagebluknya Surya. Lu bokong semak ora digawe Silpi jane mengebel. Oh ngono. Oh. Lu bokong semak tak gawe. Oh gitu, bokong semaknya nanti Mbak Silpi yang nyanyi. Terus kowe lagumu apa? Lagunya saya bebas apa minta? Lagunya saya bebas, ada permintaan lagu apa mboten? Gulu pedhot kalau boloku kae sing les nang omahku ae. Ya matur iki gule dipedhot ben tak duwe ndas. Lagune tok. Kae anake les nang omahku, Mas. Les apa? Les nyindian mbok kula, ndengen anak lebokne. Lebone ndi? Nebok Cina. Hus. Oh, petetan. Wah iki. Petetan tok tak dong tilin. Ya. Nadamu. Dipasne. Aku gak seneng aku. Marah rupane kok petetan dadi. Ora. Lah ya, kowe ngomong ngono kok ngiler ya. Matur sing apik, Bu kula mboten. Bu, kula petetan gak seneng. Marah rupane kok petetan dadi. Gulu pedhot mawon nggih. Nggih. Oke, siap. Semuanya setuju gulu pedhot, guys. Garap rame Surya Barat, rame. Cewek audio ler kok iso. Pegel-pegel rondat nanti. Ya gulu pedhot ya. Penonton salah menanti lagi, guys. Yo, Surya Barat. Tuang
percaya belas aku. Yuk sampun. Sudah ya guys, gak punya utang. Thank you Bang, terima kasih. Lah nyuwak iki jan kok nyulek kulup lho. Matur nembah nuwun Budhe, sampun ngaturaken pamundutanipun nggih menika gulu pedhot, sampun katur mugi-mugi saged dados jambining saya. Tasih sesarengan kalian campur sari Surya Buana.